Astagfirullahaladzim, ya Allah Gusti nyuwun ngapunten Gusti. Nek sing rada anggol niku gak kok kaya-kaya nemen. Nek kaya nemen biasanya malah nggo iman soalnya kok sedekah. Nek wong kaya nemen niku sing diusung apa? Jariyah. Jariyah. Bapak Haji Sumono nyumbang masjid 100 juta. Amin ngotongane ora li lho nek wis sugih ngono. Malah do ditinggal ngombe teh, Pak. Jadi niku nek wong sugih. Jadi gunane dhewe-dhewe. Jadi sing ana karakter-karakteran niku ya wong rada duwe ngoten mawon. Biasane ra duwe ning duwe. Akhire wah bar rumoso entuk kaya akhire kancane dijak tuku. Dan jajan. Sedekah. Teng dene 10 dina bulan Dzulhijjah. Karena aku ngrungu Nabi sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat Abu Darda niku nate mireng napa ingkang dipun dawuhke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh niku watine ngeten. Cilaka wong kang dialing-alingi baguse langgune dina 10 besar. Mulane krana kula niku krungu keterangan ngeroh keterangan ngeten iki. Barang kula teko niku. Lho sarjana ora ono kula kan ngeten. Kula biarlah tidak berkesempatan hadir. Sarjana ini. Wis tak jenakno sing apik ya Sarjana. Sarjana niku cendheki awan. Nggih. Orang pintar niku jenenge sarjana ning tumibane kok ora sehingga waktu-waktu sing genah kanggo sebo kerep liwatan sobiin lho. Jadi anggere mriksana wong loro ya dina Jumat lho ya repot ta wis bayangno. Padahal nek sapa pola ida Laila hari Jumat hari mulia terkabulnya sebagian doa. Nah, kawayah ngaji malah nambahno wong loro. Tak hitung tak catat tijan wis 3 jemuah. 3 jemuah akhir jemuah nambahno wong loro ngene dadi keterusan piye akhir jemuah istiqomah dadi sopir nyupiri wong bar poso. Cilaka wong kang dialing-alingi baguse ing dina 10. Mula sira kabeh supaya poso dina kang kaping 9 khususe. Berarti dina apa wau? Nek tanggal 9 Dzulhijjah. Yaumul dina Arafah. Nen Pasura ya tasuan niku poso tanggal 9. Mak bedane nggih nek teng kene Dzulhijjah tanggal 10 ora kena apa poso krana bodho dinggo sampai 11 13 ning nek Muharram mulane abot nek ibadah teng kene sura niku berat sekali arep poso awal tahun barengi karo khole Mbah Padi arep poso Asyura barengi khole Mbah Muta makin biasane ana dram dan bencana dram ya jajan terus delok lek kok di lah arah melu arah melu kataman sisan. Jadi sira kabeh supaya poso ana ing dina kang kaping 9 khususe. Krana ana ing dina kaping 9 Dzulhijjah iku akeh banget kebagusan kan ora kena diitung. Masyaallah iku ahli hitung. Qala dawu sapa Al-Fatih rahimahullah. Haddatsani Abi rahmatullahi alaihi haddatsana Abu Abdurrahman bin Abdullah haddatsana Ahmad bin Ja'far Al-Baghdadi haddatsana Abu Nawwal Hasim bin Al-Qasim an Muhammad bin Al-Fadl bin Atiyah an Abi Abdullah bin Ubaid bin Umair Al-Laisi. Qala dawu sapa Umair Al-Laisi balagha mengkona ing ingsun apa anallah ta'ala sunallah ta'ala ahda iku paring hidayah ila Musa
Ahda iku paring hidayah sapa Allah taala ila Musa marang Nabi Musa bin Imran khamsa da'awatin ing 5 pira-pira doa ja'a kang teko bihina kelana khamsa da'awat Jibrilu sapa malaikat Jibril alaihi salam biaya ambil asring dalam pira-pira 10 awaluhunna utawi kawitane 5 la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa aja? Rangan dilaku. La ilaha illa ana pangeran iku maujud illallahu kejaba Allah wahdahu halis wiji Allah la syarika ora ana sekutu iku mau lahu kedue Allah lahu iku kedue Allah mulku tawi keraton walahu lan iku kedue Allah alhamdulillah puji yuhyi nguripno gesangaken sapa Allah wa yumitulan mateni mejahake sapa Allah bahwa dawa ayu niku kang gesang layamu tutur iku ora mati ora pecah sapa Gusti Allah biadihi iku ana ing kekuasaane Allah al khairu ta kebagusan wa huwa Allah ala kulli syai'in ing ate saben-saben suci qadirun iku kuwasa basane utahe kang kaping pindho iku kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah ilahan wahidan ahadun somatan lam yattakhid lahu sahibatan wala waladan mansar mana nggih pun maklum nggih basali utahe kang kaping 3 asyhadu an la ilaha illallah iku kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah ahmadun somatun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa rabbiyu ta'i kang kaping 4 iku kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir wal khamisu ta'i kang kaping 5 iku kalimat hasbiyallahu wa kafa sami Allahu liman da'a wa laisa wara'ahumun man tawakkala ala Allah wa intasam billahi hajat usai. Al-Faqih dawuh hadasani Abi rahmatullahi alaihi hadasana Sahih. Abdullah dawuh aku krungu khabar yen Allah taala iku paring hadiah. Hadiah. Marang Nabi Musa donga sing akhiri 5. Donga sing akhiri 5 sing digawa dening Jibril ana ing 10 dina. Yaiku kalimah la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamutu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Diwaca biasane diwaca nek bar subuh tengene hari ke-10. Ping pira jar? Pira? 400. Carane cara Melayu. 400. Nggih. Diwaca ping 400 biasa. Mulane napa ingkang dipun serat dening Sayyid Alawi Al-Maliki ngoten niku nggih tengene kitab-kitab ngoten niku nggih penggalan petikan saking hadis-hadis Kanjeng Nabi nggih. Dadi kanggo besar ngoten niku bodho ora kok mung ibadah ku mung Allahu Akbar Allah mboten ngoten. Ya ana sing takbiran iki aja takbiran kabeh ngoten lho. Dadi sing apa nggih kadang-kadang niku wong sing ketok lakoni ngamal bagus niku akhire maido karo wong sing ora ketok ngamal bagus. Nggih. Mulane sampean nganti-nganti kanthi keadaan ngeten iki. Nggih. Kanthi keadaan ngeten iki. Sampean aja ngasih kejebak maido wong sing nggih kenyataane ora iso teko iso wae sampean sing keliru rono wong mau dalam keadaan lakoni ngamal bagus sing bangsa wajib sing luweh kira-kira ngono tapi apa ono bentuk amaliyah sing bandingi ngamal ibadah apa ngaji ono Jar
Dan ana ora jan? Ana mbah tahlilan niku. Mboten. Ngeten nggih. Mane bentuk-bentuk amalan sing kedah dilakoni nggih. Tenggene 10 dina awal saking Dzulhijjah, 10 dina awal saking Muharram, kula njenengan aja nganti telat lalen. Sampeyan mau ngurus-ngurus selain cah yatim, wis. Belum medit aja. Oh, nur kamit yatim piatu. Dulbari bunga aku ya yatim piatu kan. Nggih, disayang. Mane bentuk napa nggih? Keterangan sing wonten nggih. Tentang Maskhura sil yatim niku kinayah pesemon. Sampeyan laslo sampeyan laslo bloko. Ana sampeyan bakal ojek lah sampeyan tukokno wis. Apa bedane cara wis gedhe sampeyan didugang. Nggih, las terus bloko. Ora dijajah, ora dijajah. Wis ukuran dan mbok kok digondrong. Cukur ya, sing dicukurno ya dhewe anake ora. Oh, anjing sing nampa ke anak apa? Keapian niku pakane bloko kudu milane ya, nggih. Dadi wis tidak wong lara. Dan Wis. Ayo ora melu. Meh tak tiri. Nggih. Wah, mboten sakit, Mbah. Lara jan sing lara dompeten. Jan. Tilek wong lara. Nggih. Dadi ziaratul alim wis. Tilek wong lara wis, nyayang cah yatim wis, motong rambut wis serangkaian karo ngetoki kuku. Kene jan gawe kejembaran wong sing lagi rupek. Kowe kantor gak dirokok, tukokno engko ben sujud. Kowe jenenge gawe kejembaran, Jon. Nggih ngenteni ngono ora, Pak. Kok duwe titik-titik sakmene, Pak. Nggih. Maksud awake kejembaran. Nggih, awake kejembaran. Maca kulhu ping 1000 wis. Lho ngono kok ngebari ngrampungi. Alah ya Allah, Jon. Iki maksud urip ora Jon. Nggih. Nyambung sana. Rakyat wis silaturahim, wis dolan. Ono bosmu gak dolan sing niki mergawe yo. Nggih, silaturahim. Bukan lain-lain. Jadi hadiah kalimat kanggo Nabi Musa sing digawa dening malaikat Jibril sing awal la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyul la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sing nomor loro asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilahan wahidan ahadan somadan lam yakul lahu sahibatan wala waladan. Sing nomor 3 asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahu la syarikalah ahadun somatun lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad. Sing nomor 4 asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sing nomor 5 hasbiyallahu wa kafa sami Allahu liman ja'ala sawarahu munbah. Iku wis paling ora yo njupuk kok sicok. Nggih, jupuk kok sicok. Nggih dienggo wiridan. Waduh kira lan den tutur apa ana hadil kalimat duniki kalimat unzilat iku den turunake apa hadil kalimat fil injil dalam kitab Injil. Wa annal hawariyin lan sedune sahabat hawari. Salu iku padha takon sapa hawari Isa ing nabine, yaiku Nabi Isa alaihi salam. An fadli hadi dawat saking keutamanane iki pira-pira donga. Badak karo mongko nutur sapa Isa lahum marang hawari minas sawabi ing ganjaran wa qatilatilatan kautaman liman kedue wong para kang maca sapa mandha ing dawat fi ayyamil asyri ing dalem dina 10 ma ing barang layak diru kang ora kuwasa ala wasfihi nyata nyipati mas sapa akadun wong suci. Itu tuh dening saweneh ulama
yen kalimat-kalimat iki diturunake ana ing kitab Injil. Nenek Injil saiki mbok lurus gak ana. Mboten enten. Injil gak ana. Nggih. Injil sing asli di zaman bikin. Nggih. Lan sahabat Hawari, lala sawab niki. Sahabat Hawari. Jadi sahabat Hawari niku kaume sahabate Nabi Isa. Nah, mriki kan salah cetak, salah tulis nih. Nggih. Akhir padha nyuwun pirsa marang Nabi Isa alaihi salam. Apa gerangan keutamaan dari doa 5 tersebut? Yang Nabi jane keutamaane donga niki napa jeneng Nabi Isa kok diserat teng ngene Injil. Jawab Nabi Isa, nuli Nabi Isa nutur ganjarane wong kang maca donga 5 iki. Ganjaran kang sapa wae ora iso nyipati. Nggih. Wis pokoke luar biasa. Ngoten mawon. Nggih. Ola Abu Nasr Hasyim bin Al-Qasim wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kulli wal habib